Tukang kedang dasare sik bujang dadi dicet. Lah kae nembe diambung sapa kae Mas? Diambung. Diambung beduang. Muga-muga tekan omah ra padu ngono. Ora bakal. Siap-siap keprok dandang. Wis ngledak apa maneh? Pelaku wis ngadang-dangi. Jane kene ngene, syukur-syukur ki ora dilalah durung kerejeken. Milih sing bujang. Sing bujang. Ora kuat jare. Mau pareane apa? Wis gletak obah meneh ngono. Heeh. Gletak obah meneh. Ora kuat ben nang ngono wae. Iki iso bali pijet iki. Goyang, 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 goyang. Mas Arjun. Ngopo kowe? Eh, Jan. Wes. Bejane ngene iki. Nah, Jan. Niki Bapak Ibu, piyambake ya isih mahasiswa. Siswa wonten isi Solo, alhamdulillah nih kongke. Niki konco-konco waranggono nih, lumayan sakit ngamen, sakit sekolah wonten ing isi Solo. Nih kok jurusannya pun kerawitan. Waranggono niki. Waranggono nih, niki isi. Rabi ping telu wis. Anak negeri, ah? Kawis sudah pak, wis sudah ping telu niki. Wis sudah tali neng akrami. Ora ya gejengan ya. Aku diprengoti koyo totok mic. Piye, Dek? Wis lali ya tok lali dhewe. Kae lho mesake. Wis jan. Ben ora apa-apa kala-kala kok ya. Engko tahu-tahu, Dek. Ben pinter belajar. Kok nek diajari Mbak Enik malah melas. Belajar itu Pak. Ayo melas ya. Wis mati urip maneh iki gending opo gandro manuke puter mano puter bencong liting pager ojo mencong liting pager mencong sing dadi dokter iya sing dadi dokter iki dokter sing ndi dokter dokter apa mas dokter kulit ada kok spesial dokter kulit biasanya ngoncek kulit minju Jan penggemare ya disaputi dibedake Jan cekli ta playu lah iso pangling tekan ngomah iki sayang urung sayang sayang sik salim nene iki aman baliko ora bali ora apa-apa iki koe uripe nang isor tobong kanthi kok bisa nyebrang dalan ngene urung tau bali dek iki urung Jan ayo Jan pripun Mas Slamet rasane deg-degan jare ajeng elek tangi maneh iki gending apa gandro anu kesudan mano putang menco liting kejang ojo menco liting kejang menco sing isih bujang
bujang tua. Eh, tak kandani ke lu. Men, men selok oke juragan soteng kaya. Nah, kaya bujang kaya. Medun. Nah, medun. Men selok tukang soteng. Terus. Eh. Pokoknya ini orang bisa ngonir orang menyat ini. Nah, cung. Tes. Cung. Asih, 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 ya juragan soteng, ya juragan rukunnya pirang-pirang, sawai pirang-pirang. Digoyang nenduk. Bintang kecil di langit yang biru. Pasar Pitoro. Wes pokoke pasar iki dur cicit ya. Ilmune parut ngomong ini pokoke. Ayo, Sa. La la la. Joi jo, anjai utuhi, bersenyap perang, lagi rapi rai. Joi bojo, anjai utuhi.
Gula Putri.